Jagong karo wong misterius. Anggitanipun Sunardi KS. Jalaran pakulinan nenulis mandeg jegrek luwih 3 taun. Aku lan bojoku banjur kaya wong kang lagi bingungi. Apa meneh aku ngenger ing daleme maratuwa. Bojoku kaya rumangsa isin karo wong tuane dhewe. Luwih-luwih aku. Amarga kuwatir yen diarani profesi penulis iku pinangka pilihan apes-apese wong. Pilihane wong kang kepepet, keset. Ing kahanan kang kaya mengkono mau mesti wae kena dibadhe. Kepriye rasane yen pinuju dadi panji klanthung, dadi kemladean nyesep kringete wong wadon. Kamangka wektu iku aku wis duwe piyik loro. Wedok kabeh kang isih cilik-cilik. Tah, ora usah tak udal dawa-dawa. Mundak ketara banget anggonku naif bocai. Anggonku macet dadi bakul tulisan mau, jalaran manggon ing omah kang jejel riyel. Putrane maratuwa kegolong bojoku, isih manggon awor tunggal sak omah. Kamangka wis padha nduweni bojo dhewe-dhewe. Malah putra-putrine maratuwa cacah 3 pasang, wis mbuktekake keampuane atur putu 6. Omah kang ukurane mung 6 ping 8 meter dipanggoni sirah gunggung kepruk 14. Bocah-bocah cacah 6 isih balita kabeh. Inspirasiku dadi macet-cet. Mula nalika bojoku krungu ana wong arep dodol gledhek rokok surungan, banjur cepet-cepet ditubruk, disagui arep dituku. Senajan kanthi cara golek-golek silian duit luwih dhisik. Regane murah banget, mung 2 yuta sak isine. Lan dagangane dikira-kira wis rega sak yuta luwih. Apa ora murah? Tur wis ana papan kanggo dodolan kang ora usah golek lan bayar meneh. Cekake atur, aku banjur malih dadi bakul rokok eceran kang nggunakake gledhek surungan. Dodolku ing wanci bengi ana ing kompleks kios pedagang kaki 5 Jepara. Ana ing kulon lore alun-alun. Ya ing papan kono diarani shopping center Jepara utawa SCJ. Ing papan mau jarene biyen-biyene minangka kompleks pekuburan. Banjur kuburan-kuburane dipindah ing papan liya kang rada minggir saka tengah-tengah kutha Jepara. Saben bengi aku dodol wiwit bubar magrib nganti cepet-cepete kukut jam 11-an bengi. Ngono wae tekan ngomah. Yen pinuju aku bali nganti tekan jam 12:30. Saka anggonku dodolan tekan ngomah udakara 2 kiloan meter. Nanging kerep-kerepe aku nunut turu ana daleme bulike mbok wedok. Tahu aku bubar kukut dodol dumadakan udan darose pol. Kaya-kaya saking drese udan kaya banyu disok saka langit. Kamangka sadurunge ora ana tanda-tanda mendung. Embuh yen ora nglegewo ngerti saking gayenge dodol. Ya, profesi asliku bakul tulisan, banjur malik grempiang dadi bakul rokok mau, kerep nemoni pengalaman-pengalaman anyar. Pengalaman-pengalaman kang kala-kala nyeleneh, lucu lan konyol. Anggonku dodolan wis mlaku 2 taunan. Kanthi kahanan kang banget-banget kepepet. Akeh pengalaman paite katimbang pengalaman manise.
kerep mrangguli bebaten kang ora bejaji ketimbang kang bejaji. Penghasilanku mung 7.000-an saben bengine. Kamangka melek nganti tengah wengi. Paling-paling yen pinuju mremo entuk 15.000. Ngono wae yen pinuju ana tontonan lan kudu ngoyak ing ngendi dununge tontonan mau karo nyurung gledhek rokok kang ora enteng. Penghasilan semono mau durung kepotong tak nggo umbal ing saben mangkat saka omah. Dadi saben mangkate mesti umbal. Yen kepengin mulih umbal kepotong maneh. Sak umbalan melu angkutan 5.000. Lah, ceritaku kira kaya ora nalar to. Terus dodolan iku gunane apa? Yen ora ana asile. Nalare mangkene. Idep-idep nglungani omah. Ketoke kaya wong usaha nyambut gawe. Wiwit dodol sepisanan aku wis wiwit entuk tepungan wong siji. Ing bengi-bengi sateruse banjur tansaya akeh tepunganku. Nanging kang rada akrab mung wong siji. Tegese meh saben bengi tansah mara njagongi aku ana ing bangku kayu dawa kang wis dak cepaki. Tepunganku mau umur-umurane udakara 50 taun. Wong lanang dhuwur gedhe pawakane. Mesti wae aku rumangsa seneng. Kena kanggo kanca glenak-glenik yen pinuju sepi. Ketimbang cengklungen bengi-bengi dhewean. Mung wae pawongan mau rada reseh sethithik. Kerep njaluk iki embuh iku rokok sakler, embuh iku banyu mineral, embuh permen, ciki-ciki lan liya-liyane. Mesti wae ora njaluk diratani sanalika, nanging saben bengi beda-beda penjaluke. Lan pawongan mau manut penemuku kegolong rada nyeleneh. Kerep tekane aku ora ngerti ujug-ujug wis ana ing dingklik kayu dawa. Lan yen lunga uga aku ora weruh. Lunga tekane ora tau pamit. Lunga lan tekane mbok menawa yen pinuju aku lagi ngedoli kang lagi tetuku. Nalika tepung sepisanan dheweke kandha yen jenenge Jumina. Jenengku Jumina, papan tangkok nggoni dodol iki biyen panggonanku. Aku mung inggah-inggih karo nyalami tangane kang diulungake ngejak salaman. Aku pancen ora ngerti karo sapa mbiyen bojoku tuku gledhek rokok surungan. Mbok menawa kok karo pawongan kang jenenge Jumina iki, batinku. Napa jenengan rumiyin ingkang kagungan gledhek rokok niki napa? Tak takoni, pawongan mau mung mesem. Sawise tetepungan suwe, aku banjur nyuda mbaka sethithik anggonku krama inggil marang pawongan mau. Pamrihku supaya bisa luwih akrab. Lan pancen dheweke wiwit tepungan uga ngono karo aku. Senajan aku krama inggil. Aku ya maklum, jalaran yen bener panyanaku. Dheweke tilas kang duwe gledhek, kagolong pawongan lapangan kang tansah kulina ngoko-ngokoan. Ya jalaran aku duweni panyono yen pawongan mau tilas kang duwe gledhek. Mula aku banjur ikhlas saben-saben dheweke njaluk apa-apa karo aku. Jalaran gledhek mau ya pancen regane murah-murahan. Omahku cedak kene wae kok, Pak. Kandhane iku lho. Sak kidule pasar lawas. Sambunge. Yen aku bapangan kandaku. Lha mbiyen dodol apa? Apa nyambut gawe? Njur nyambut gawe apa? Pitakone nruntun. Pengangguran. Wah, sing bener wae. Lho bener. Yen kowe isih takon penggaweanku, aku ki asline juru momong bocah sinambi umbah-umbah sandangan. Oh, mosok? Iya. Ning yo ngomong anak-anakku dhewe.
lan umbah-umbah sandangane anak bojoku dhewe. Ora, bojomu kerja ya? Iya. Wah, walian ya ngono. Kowe yang dadi bapak rumah tangga. Pawongan mau kagolong betah jagong. Akeh omonge. Demen nalisik iki. Yen pinuju ana pawongan liya kang arep jagong ana nggonku dodolan, pawongan mau kerep mingset mboko sethithik saka lungguhe. Banjur mak klepat lunga tanpa tak ngerteni. Anggonku ora ngerti mau embuh yen pinuju aku ngladeni wong tuku, embuh ing kasibukan liya. Pokoke ujug-ujug ora ana. Ngono iku wis kerep tak titeni ing saben bengine. Bloko wae aku pancen rada ngati-ati marang pawongan mau. Sapa ngerti dheweke geleman demen celimut. Yen kelakon malah bakal gampang medhotake kekancan. Paling ora dheweke bakal ngrumangsani luput banjur rada ewuh pekewuh. Kurang akrab maneh dadine. Apa meneh yen dipikir bebatenku iku sepiro? Wong aku doyan udut wae kelakon udut rokok murah-murahan. Sangu dhewe saka ngomah. Nalika ing bengi liya, dheweke kaya padatan ujug-ujug wis ana ing dingklik kayu dawa kang wis tak cepake. Dingklik iku pancen sengaja tak cawisake kanggo nyediani wong-wong kang demen jagong ana ing dodolanku. Ora watara suwe dheweke banjur ngadeg nyedaki gledek jupuk rokok sakler. Rokok iku ora diudut senajan wis tak tawani korek. Kaya-kaya bengi sadurunge. Saben jupuk apa-apa ora tau dipangan utawa diombe. Yen rokok ora tau diudut. Mbok menawa digawa bali mulih. Ana perkara kang rada ora tak senengi tumrap pawongan mau. Saben waing utawa watuk luwe-luwe yen pas ana ing ngarepku. Wah, gandane amit-amit jabang bayi, banguer banget. Aku kerep munek-munek kudu muntah. Sirahku kaya dihubungake sanalika. Iki biyen tilas panggonanku. Kandhane meneh, aku prasasat bosen ngrungokake. Mbok menawa kanthi pangajab supaya yen jejaluk ika iki bakal tak lilani. Wong ya ora sepiro wae. Omahku sak kidule Pasar Lawas, jenengku Jumino. Bojoku Suminten. Anakku loro wadon kabeh. Isih cilik-cilik. Aku mung meneng wae. Ing bengi sateruse tetepunganku tansaya akeh maneh. Ya kanca-kanca jagong ing dodolanku. Kanggone wong dodol rokok eceran, kahanan kang kaya mengkono iku nguntungake. Paling ora sak wanci-wanci bakal tetuku embuh rokok embuh liyane. Urip ing lapangan pancen werna-werna wae kahanane. Kang kerep merangguli wanita pelanyan kek, preman, wong mendem-mendeman kek lan sak panunggalane. Kabeh mau kudu diesemi supaya ora dadi satru banjur ngreridu. Manut kandhane wong-wong kang manggon sak cedhake lokasi shopping center Jepara, biyen nalika isih mujudake kompleks pekuburan, jare angker banget. Jare kerep yen ana wong lewat direridu bangsane weden. Jare uga akeh kang nganti semaput saking wedine. Jarene wong-wong kang padha semaput mau nalika liwat dalan cilik sak kidule komplek kuburan, dheweke jare diwedeni bangsane lelembut sak pirang-pirang, rerupane gegisi. Wong-wong kang manggon sak kupenge shopping center Jepara saiki banjur rumangsa syukur jalaran saiki kahanane malih dadi regen, malih padang mumpiar-mumpiar. Nalika dodolan aku go tau duwe tetepungan wong ngemis.
kerep jagong ana dodolanku. Aneh, saben tak wenehi apa-apa mesti ora bakal gelem. Malah aku kerep diweneh-wenehi. Embuh kacang, embuh jagung bakar utawa liyane. Mesti wae aku banjur rada pekewo. Iku gara-gara nalika wiwitan tepungan tak rahapi, tak sopani, sepele sakjane jalarane. Yen wis kadung jagong karo aku bisa ngalor ngidul kang diomongi. Embuh iku ngomongake keluargane, embuh buka kertu rahasia pribadine, sajake dheweke lagi butuh kawigaten. Nalika ing sakwijining wengi, embuh bengi-bengi kang kaping pira aku dijagongi pawongan liya kang jarene omahe sak cedhake pasar lawas. Ing kalodhangan iku aku ora lali banjur pitakon marang pawongan mau. Kang tak takokake yaiku pawongan kang jenengane Jumino. Omahe kidul pasar lawas. Sing wadon jenenge Suminten, duwe anak loro wadon-wadon isih cilik-cilik. Pawongan mau sajak kaget, banjur bali takon karo aku. Loh, sampean kok pirsa Jumino? Apa mbiyen kanca sekolah po? Aku gedek. Lah banjur tepunge sampean ana ngendi? Ya ana ing dodolan kene, wong kerep jagung meh saben bengi karo aku. Pawongan mau kaya tansaya kaget, banjur ngomong karo aku. Loh, Jumino kok bisa jagung karo sampean iku lho? Nalare kepriye? Lho Tek, nalare kepriye iku lho? Aku lan pawongan mau banjur pandeng-pandengan. Wusanane dheweke celatu. Tak blakani ya. Sak temene Jumino ngono ki wis mati, udakara setahun kepungkur. Tewas jalaran sepeda motore ditabrak truk. Aku kaget, ora bisa nyuwara nganti suwe. Aku lan pawongan mau mung meneng-menengan nganti suwe banget.